Bojleng iblis lanang pondo gujikan. Ladalah. Tak sawang ketap-ketap saka ing ngawang-ngawang cumlorot kaya ndaru. Mudhun ning sukuning gunung jamur dipa nanging ketok sikile ora ngambah lemah. Kowe bangsaning dewa iya. Wong wilahing Mastuna Sidam iya. Ngaku gage mumpung durung tak bondo tanganmu kowe dewa sapa ngendi kayangan. Yen kowe kepengin sumurup marang aku ya aku Bathara Mahadewa. Bathara Mahadewa kowe sapa? Wadyabala saka nggawa Kiskendha kesete Prabu Maesa Sura takon marang aku Dedyakala. Sura Sardula. Sura Sardula. Ayo endi? Titah ulun kang jenenge Lembu Sura. Kudu bali nyang dangkane ora kena midak kayangan Jungring Salaka. Piye? Anggepmu apa dewa tak enteni jawabe nganti ngelangut nggonku ana kene kentekan sangu. Ora ana kabul kawusanane kuwi dewa kepiye? Yen pancen lila ulungna nanging yen mbok kukui Dewi Tara. Sawangen barisaning yaksa saka nggowe Kiskendha. Mbuh Raidep. Kowe ngerti lamun to judha tali mangsa. Wah, gombal. Patune kowe Jawa ora tumindak adil. Besok bakal mbacut saiki apa dene? Apa abam? Bisa mboyong Dewi Tara nanging langkahana Bathara Mahadewa. Gundang ganjing langit klap-klapaton. Bergencang ing alis risang mawe gandrung. Sugih kendel bondo wani mentas meguru Mahadewa. Ora ilang tak kedhepake, aku tak gaglak tekan sak awakmu kabeh panganen leganing ati. Sumawur mangawur-wuran
Wah. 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 Ah. Ai. Ha ha ha. Ah. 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 Ha ha. Ah. Ai. Ai. Wah. Ai. Wah. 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 Ya. Wah. Wah. Hai, wah, wah, kesian, hai, wah, wah, hai, wah, wah, ya, wah, hai, wah. Hoi! Wah! Hoi! Wah! Udah! Hoi! Ah! Hoi! Hoi! Wah! Hai! Wah! Ya! Wah! Yo! Hai! Hey, as, hai, ah, hai. Maju, maju. Ayo. Mundur, mundur. Oh, haha. Oh. Oh, ah, haha. Ah! Ah! Oi! Wah! Oi! Hey! Ha ha ha! Warwick! Wah! Oi! Ayah! Ayo mundur we. Wah! Oi! Wah! Oi! Wah! Ya! Wah! Goyang-goyang aku. Hey, awas! Hoi! Hoi! Hush! Hoi! Wah! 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 Oh!
Hai. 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 Yey. Hai. Oh. Oh. Ah. Ah. Hai. Wah. Oi. Woo. Wah, ya. Ah. Oh. Ah. Ah. Ayah. Ayah. Minggir. Yo, sapa iki? Sambu Mingkatopo. Legan kulek momongan utek-utek macan tru mutiar kowe. Bongko kowe. Lajating dewa kaya ngene apa kowe? Mutiar kowe. Pat. Ayo yo mandi aku. Awas kowe. Iki apa iki? Iki supaka. Pusaka. Tinggalane putuku jenenge Kyai Senggol Motot. Tamake Gunung Cukruk Sekora sak bumi pengkak. Aja meneh mung campur ayo. Seblake dadamu. Brodol jaringamu metu nggawa jeroan. Nyo. Seblake dadaku. Yen nganti gogrok uluku gedene brodol jaringanku. Lowong aku meguru kowe. Lho, apa iya? Ora ngandel jajalen. Gandeng aku ngandel, aku tak mulih. Yen la mok Suramrata Jayamrata imbang-imbang mangsa apa. Iki sapa iki? Bathara Sambu Minggato takon karo aku Patih Sugina. Wong rebab aku. Dek ora ngendang ora dikono. Awas, tiwas ngendang ngono nek bubuane mbok titip-titipke moh. Awas. Wah, oh, mati kowe. Hoi. Petahmu, ndak jati opo. Mati kowe. Hoi. Wah. Jaluk amu. Piye? Jaluk perang cara piye kowe? Diantem kaya ngono, tanganku ngantek lara kok menteles jane kuwi dewa-dewa apa? Ayo ketokno budimu. Tumplaken gamanmu bisa ngasurake Bathara Sambu gedhe ganjarane. Ulah apa iya ora ngerti kok. Jago kepruk Tanah Abang. Awas. Hoi. Wah. Loro kan ora apa-apa lho, ora apa-apa piye. Pisan kas. Hoi. Wah. Sakit kan? Ora. Lho. Malika gegermu, nyo milio. Hut. Piye srepek nek bolak-balik ngono. Hut. Wah. Hut. Wah, jambak sirahku piu-piu. Rambutku sak tekem mbok cekel. Aku arep mbok kapake.
ora mati Derajat Momo. Upah. Awas mburi. Awas wingking. Waduh mati aku. Buri. Bali. Jabang bayi dewa kok ya enek sing merenges. Merenges ndasmu kuwi. Buta mengimplek-implek kaya ngono tak idak modar mecedel kowe.
Apa aku mbok kira wedi karo kowe? Aku ya ora wedi. Tak idoni raimu. Idone gedhi. Kene jek mikir tangan di sing nganggo ngantem wis dibeduki. Tangan ki nek ning mburi kabeh niki wah. Hai. Oh, wah. Oh, wah. Oh, wah. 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 Oh, ah. Aku semelang kok dhisik derek. Tanganku iki jek tak pikir-pikir. Hai. Ora lara, ora patek kenek. Angele tok eram iki. Tangan ngene kok angele. Weh, nggo ngantem kok ora lara ki tangan apa? Lah bendina tak nggo nguwek-uwek sepatu. Awas kowe. Awas. Wah. Oh. Wah. Men dadi satria ora sik angel men dadi. Bah, kena tenanan. Ha. Warusuh mau. Jabala miyok gumulung manung siring sata kambah kungke srukadite wanduh wah wis ora kenek digawe becik para dewa mbah kowe kak mundur yen apa. Waduh. Wah. Dewa niku kok komplit. Komplit piye? Enten sing mabur gegana, enten dewa sing gedhe dhuwur nggawa angin. Enten dewa sing ngantukan. Kuwi sapa? Kacirios naminipun Bathara Tembara. Niku dewane cilik ngalor ngidul nggawa mit. Piye ngalor ngidul mbeta blangkon. Dewa kok nggawa blangkon karepe nek sewayah-wayah enten wong ngejak.
Bulane kisinan sasi besar nyenyet. Mung karek pringas pringis. Kuwi Bathara Tembara. Nggih, Mbah, nggih. Maju pisan Kas. Pripun? Nika mungsuh kula Bathara Yama Dipati. Dewa sing gaweane njabut nyawa. Kowe aja wedi supaya nyawamu ora dijabut gawanen cekel aku. Jebenganipun menapa? Nyah iki. Menika menapa? Kuwi jenenge Pucang Kalak. Daya katiasanipun tinatah mendat Jinara menter sinuduk putung tinumbak bengkung. Karo iki Nyah. Menika menapa? Iki lulang kebo landhah. Sinekti Mandra guna jayeng palagan ora tedas tapak paluning pandhe. Karo iki gawanen sisan. Menika menapa? Kul buntet. Lajeng dipun tamak ora tedas braja lungit. Karo iki sisan aja ketanggungan. Menika menapa? Irek. Niku diombe kuwi ombene wong arep perang. Napa nggih menangan mecang ombenen kuwi engko lak terus iso mak ting. Wele. Yen pangapunten, Mbah. Wis. Meneh tanganmu. Menapa arep tak timbul? Somangan soang kalang cinta cio pacare non seca paling koma kinoma karate padang camali chore koma kali montaro mana ciko sambowo pacare to Madina pranto karo kino wang tapi aku cipta Nagwan ning jagat lara pata isining jagat gedhong kuning menang-menang saking kresane ngalah Ki putri sinden panggung Walah japane kok dawa meneh ora dawa ora mandi Nek aja wis tangane tak pindhone engko tamakno jajane Bathara Brahma remuk dadi sewalang-walang centana sisik. Sakala kanthi mangkata pancani no kanthi cincawata pancampo karo kinawan pancane pranto kanthi potan motadulo kanthi cewa tak guang cakan apa ta isine cakan gedhong kuning menang-menang saking kresane ngalah Sik kaya wong adan. Maju tamakna Bathara Brahma apa Bathara Sambu remuk dadi swalang-walang. Walah, mandiya lampun ndek kliwon, Mbah. Duwe japa ora mandi nek kemaki. Ditawa ning radio. Bisa memperbesar alat vital. Awake dhewe ra iso mbuktekke kok tawakke wong. Cangkemmu kok cerewet. Jakara kanyawa jakara cipta sambawa nambahi Jaka. Donga nek kaya ngono. Mangsa karo ampun minggir mawon. Sampeyan mboten gelem ora bakal minggir. Nggih. Prajuriting dewa tibake ngepek-epek tak sebul mobal mabul. Kok mboten mangkat men dadi sik.
Dek kaya wong cethik geni ngenteni. Ngenteni dadi. Rasa cerewet kowe. Lah urung dadi to. Yoga ki angger murah ngono kuwi. Ngawur ae sampean niku. Guyan-guyan. Ya ampun. Muga-muga lepas parane jembara kubure. Cangkemmu ngatos-atos, Mbah. Ora usah diweling gedhe tuwa kok diweling ora diarah dhewe. Jawalakanto masaki sambawa cakaro cipta padu ning kelangka rebutan bojo tak guang ning Jakarta apa te sining Jakarta kedong kuning menang-menang saking kresane ngalah si putri sinden panggung. Wapalan koyong sakali kita majali maditana daging adanya nyolong tangga ditinggal lunga. Siapane kok saya elek iki bangsane ngopo? Aku ya perjuren kanggo wis kendana alena kala pacakina saka sika ta dadi ngukure kita sinjene keksine bojone londo. Iki wong apa? Iki wong apa tukulan suwek? Kena kaya ngene wong ngono. Wong kok kaya ngene, ya men to ngene bojoku nom. Kaya ngene kok ngaku bojone nom. Ora mung siji loro ning pirang-pirang bojoku. Ana tak cokoke tan kali, kulon kali, lor kali, kidul kali. Aku arep mlayu ngetan, mbok kulon celuk-celuk, mlayu nang mbok lor, mbok kidul celuk-celuk, ora ngalor ora ngidul ora ngetan ora ngulon, turu wae ning juruk. Juruk ki ngendi? Iki datilan patimu mati ya men. Mangsa bodho kuwi. Iki apa iki? Iki apa? Kaya tiyang wong kok kaya ngene. Kajenge ndangnya rupane nggih kaya ngeten ae. Bathara Brahma ora kena mambu tantang. Sang Hyang Budhawaka ora kena mambu tantang. Seblake perbatan pedhot buthungmu bongko kowe. Rayoli pinantang menungsa ora tata. Pedhot kekalem bayo, sapa sing ora trima? Iki Bathara Brahma. Ya ampun. Sakaya kacapa carane keca. Dadi kaca enggal mudara. Mang Mendel ampun nangis, Mbah. Mendel, Mbah. Loh.
Dek malah bengok. Pun niki pun surut, Mbah. Nangis dek terlena. Tangi, Mbah. Ayo yo. Pripun sing sakit pundi? Lah ora apa-apa nek. Pun dilok sik. Dek mboten ceklek. Mripan mura penjalin. Ceklek kok ngendi? Ampun malang kerik kaya centelan klambi. Lho ditulis. Ya men. Wanduh. Aku diguang rono ngebruki karo dewa klambine abang. Nika wau dewaning geni Bathara Brahma. Sampeyan ampun cedhak-cedhak nika nek diobong. Bathara Brahma dewaning geni. Nggih, sampeyan ampun cedhak-cedhak mengke nek diobong kalih Brahma. Alah aku mah ngerti ya arep udut. Bulane nggawa geni. Alah aku geni pripun nika genine sak lumbung Bandung. Nek mung menungsa nuwun sewu kaya sampean kalih kula mleduk dadi swalang-walang. Anu gemben ya tau kobong ngono kuwi kitik. Kobong pripun? Ya ngono kuwi bareng omahku kobongan mak plok-plok. Bareng aku ki ndelik kerubutan dami. Sampeyan nggih ngawur. Wong diselalat geni kok kerubutan dami. Lasirku ketoke primpen. Bareng anu malah mak pletok-pletok no sarungku dadi cilik-cilik. Mabur urun dhuwur kok. Terus bareng lecuwe ngono ki muni mak tok. Tok. Napa niku? Mak tokno ping pindho. Bareng tak tiliki mbledhot. Sampeyan. Sapa iki? Sambu. Patih Gundala Sastra Minggata. Hot. Hot. Wah. Hot. Wah. Hot. Wah. Wah.
Hot. Wah. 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 Lanjal Gojleng iblis lanan bondo ngujikan kaki dewa suarane apik ya kan dek kaya sapi kena antrak dengkulmu pripun bener mboten piye kok kula genah mawut bubar salang tunjang wadyabala Kiskendhapura pun ta nek ngeten iki pun mboten enten pangarep-arep bakal mimpang kalih dewa nika pun blasah kaya babatan pacing kowe iki nek omong sing komunikatif wong bocah saiki iki babatan pacing iki ora mudeng pacing ki apa lho nek ora weruh takono pacing kuwi wite kaya glagah kae ning empuk kuwi pacing nek dibabati blasah mula anggere wong mati tumpuk timbun-timbun pirang-pirang kuwi kaya babatan pacing teng glasah nah kowe iki ora ngerti ra gelem takon malah kleru bareng nekat kaya babatan cacing dungkulmu kaya inju-inju togok nun wah dewa kemewat kaya ngregem jimat kaya lanang-lanang dhewe kok kowe lumrah wong mriko niku pengawak cahya kula pun matur to kena lara ning luput pati coba lihat nyangkani pripun ha wong ajeng omang pala kaya ngomong wong mboten gelem mati ajeng pripun mati kuwi basa mancane det kuwi dut arep wis mendelong pitung depa barisan Kiskendhapura Jombok kira aku dudu wong lanang keparengipun keplok ana saka kaduan tak trajangi dhewe kok ora pangling Bathara Indra ayo anakmu tak jaluk babamu gambul sungu pecah dadamu
Wait. Oh. Oh. Landala gedhe dhuwur sapa Bathara Bayu dewaning angin lembu sura mingganto gelem lunga saka kene yen boyong Betarian Tara kasih gagingakno lawang sela mangkep tak gawane Betari Tara gawanen yeah. Lembu sura kok mati ya apa? Wis aguh dadi kongkonane ratu tak entengake. Bathara Bayu kang kaya kowe ayo minggato. Wah. Ora keduga lunga ilang nyawamu. Dudu aku. Dewa angin dadi pengewan-ewan. Wah.
wong wilahing Mastuhana Sidam. Lembu Sura. Mongkari Bathara Brahma. Kowe bisa ngendhangake para kadang Jawata. Nanging konangan Bathara Brahma entek nalarmu. Oh, aja sumbar. Gage. Aja mung maju ijen ngroyoka wong sakayangan. Obong bleduk kuandamu parat. Wela kucur kucur nggih kucur Bromo iki. Kage kowe nantanga Dewa Suralaya. Ngetokno pengabaran wujud apa aku ora bakal gigrik. Bromo. Kukuten gegamaning dewa. Gendera umbul-umbul singkirna. Tutup sila mata engkep gak. Lha